mangga bapake yuh terus mangkat mungkin grihin kancane teksi tenging napane kodene sampun caket langgi neko dene sampun dadi pak sopir wis pano ayo mangkat aja kelalen omprengan kanggo lumayan asik mangga bapake yo terus mangkat mungkin keren kancane taksi tenging sampai tapi napa sampun caket langgi neko teneng sampun dugi pak sopir wis pano ayo mangkat jagalalen omprengan gelumayan nasik so aduh lara untuk lara sewu asik bagelino kaya di grazie gemat nganti tekan gusti lara untuk lara untuk asik tarik aduh lara untuk lara sewu kaya dadi siji meremen kaya di bremet tekan kusik lara untuk ngaruh yo tiga guyuk ala sambat sapa elang atuh elang
Jan kayong bleket temen ya Bu. Jan ki kepenak Iya, kok. Jan. Jan ora